penggemar lagu-lagu klasik. Mangga sedaya mawon sami pirngake lagu Saking Itih.
warisan masing para wali, warisan sing nenek moyang. Saumur mabri bakal sinar. Lestarikan kebudayaan wayang, warisan sing nenek moyang. Sesepuh Cirebon, sesepuh Indramayu, sesepuh Majalengka, sedaya mang saminyak seni. Sareng aroban dia kedik minang kami kanggu jemara sekidung. Bos sampurna, bos kepondong ekedi. Sareng akar naik kedik, bos balon jaya amisna. Bos primadona, mas pepen beweng. Sareng teknik ekedik, sing paling sabar. Bos melati dewek, sinirengakan. Sarang teknia gedik, nyenangka saking payung. Wong becik pas, diketitin. Sarang papai lupi gedik, papai lupi, supir melati dewek. Mamaku kerang sari, sarang grup saya kerang sari kedik. Mamai pur, mamai putu, mamai sabari kedik. Sarang mas bawane kedik, baru bos basugio. Hajali mama jimuter, sing paling nyaman. Rokok cendet pembuangnya yang tegesaken. Kanku kertasari janji kang dingin. Kanku anom saking cengkuan. Mas Teguh Mas Gatot sinyak seni. Bos Ciremai saking kedonggong bos Ciremai. Mimi Hajah Mariati mama jimak dor saking kedong-dong. Petis manis blenrang banyu neng kacen. Enak pisan ucap pane. Mas Aceh sarang Umar noek sing paling emen. Mas Aceh, Mas Aceh sampun lamun. Esok nakir, sore nakir, sing ditakir godong kelasa. Esok mikir, sore mikir, esok mikir, esok mikir, sore mikir. Kan dipikir mama kulela, ora rumah sana. Mama cap gawe atas, sing meliku centang itu. Sedaya masa minyak seni. Bos material logik kubung papaya susi. Sarang papaya susah nek gedik dinangkane kang sastra dewe. Bos persiga Pak Udin kanyak seni. Mama ya susi, mama iya yang dewe. Warisan sing nenek moyang, saumur mabri bakal sinar.
melestarikan kebudayaan wayang, warisan si nenek moyang. Sesepuh Cirebon, sesepuh Indramayu, sesepuh Majalengka, sedaya mah saminyak seni. Sareng aroban dia kedik minang kami kanggu cemara sekidung. Bos sempurna, bos kepondongnya kedi. Sareng akar naik kedik, bos balong jaya amisna. Bos prima dona, mas pepen dewe. Sareng teknik kedik sing paling sabar. Bos melati dewek sinirengaken. Sarang teh mie gedik minangka saking payung, wong becik pas di ketiri. Sarang papai lupi gedik, papai lupi supir melati dewek. Mamaku kerang sarik, sarang grup saya kerang sarik kedik. Mamai pur, mamai tutup, mamai sabar kedik. Sarang mas kawane kedik, mbak uru bos basugio. Hajali mama jimu per, sing paling emang. Rokok sendet pembulang nyanyan tegesaken. Kangkung kertas sari janji kang dingin. Kangkung anom saking cengkuan, mas teguh mas Gatot sinyak seni. Bos Ciremai saking kedongdong, bos Ciremai Mimi Hajah Mariati, mama jimak dor saking kedong-dong. Petis manis blenrang banyu neng kacang, enak pisan ucap panik. Mas Aceh sarang Umar noek sing paling emen. Mas Aceh, mas Aceh sampun lamun. Esok nakir, sore nakir, sing ditakir godong kuasa. Esok mikir, sore mikir, esok mikir, esok mikir, sore mikir. Kan dipikir mama kulela, ora rumah sana. Mama cap gawe atas, sing lewiku centang itu. Sedaya masa minyak seni, bos material wajib kubong. Papaya susi sarang papaya susah nek gedik minangkani kang sastra dewe. Bos persija Pak Udin kanyak seni. Mama yang susi, mama yang dewe. Sedulure papa e dede ayu. Warisan sing nenek moyang, saumur mabri bakal sinang. Lestarikan kebudayaan wayang, warisan sing nenek moyang.
sesepuh Cirebon, sesepuh Indramayu, sesepuh Majalengka, sedaya mana saminyak seni. Sareng aroban dia kedik minang kami kanggu jemaras kidung, bos sampurna, bos kepondonge kedi. Sareng akar naik kedik bos balon jaya amisna, bos primadona, mas pepen dewe. Sareng teh mie kedik sing paling sabar, bos melati dewek sini renyakan. Sarang teh mie kedik nyenangka saking payung, wong becik pas diketiri. Sarang papai lupi kedik, papai lupi supir melati dewek. Mamaku kerang sari, sarang grup saya kerang sari kedik. Mamai pur, mamai putu, mamai sabari kedik. Sarang mas bawane kedik, baru bos baso gil. Hajali mama jimu per, sing paling iman. Rokok cendek pembulang ngengen tegesaken. Kangku kertasari janji kang dingin, kangku anom saking cengkuan, mas teguh mas Gatot sinyak seni, bos Ciremai saking kedonggong, bos Ciremai Mimi Hajah Mariati, mama jimak dor saking kedong-dong. Petis manis blenrang banyu neng kacen, enak pisan ucapane. Mas Aceng sarang Umar noek sing paling emen. Mas Aceng, mas Aceng sampun lamun. Esok nakir, sore nakir, sing ditakir godong kuasa. Esok mikir, sore mikir, esok mikir, esok mikir, sore mikir. Kan dipikir mama kulela, ora rumah sana. Mama cap gawe atas, sing lewiku centang itu. Sedaya masa minyak seni, bos material jiko bong papaya susi, sarang papaya susah nek hedik minangkane kang sastra dewe. Bos persija Pak Udin kanyak seni, mama susi mama iyang dewe. Dulure papa e dede ayo.